Haji kawula nuwun dumateng arsanipun para tamu, Kakung Sumana Putri, Bapak Ibu Panitia, lan gusipun keluarga Bapak Sri Agus sekalian Ibu sekeluarga, semoga sampun purna kaum muslimin wal muslimat jawa para kadang anggenipun istirahat. Pramila atur panglipur badhe kawula lajeng ampun lumantar para kadang. Campur sari ringkes dea nada. Semoga yang samangke kita reng swasana wonten ing pahargyan niki tasakuran walimatul khitan adik Zaki Muhammad Rafi. Kita sareng paring tunggu pangestu mugi putra ingkang sampun kaical akan sukripun enggal dipun paringi saras ing samangke dados putra ingkang soleh bekti marang tiang sepuhipun piguna dateng nusa bangsa saha agami lan ugi ing samangke saged ngimbang-imbang rekan-rekan tiang sepah. Nggih, sumangga lajeng para kadang campur sari ringkes Dea Nada dipun sengkuyung saking audition system Dea Nada soho video syuting saking Cerapoto Production. Sumangga sugeng sonten, sugeng midhangetaken.
anakku sing bagus dewe. Besok pinter sekolah yen wis bisa nyambut gawe. Kudu mlaku sak mestine. Ternuan ya mas, suaramu saya apik kok mas. Eh? Saya apik. Jaman semono tahun kapan kaya ini rada ijik. Piye ngono saiki wis luar biasa. Lah sesuk men dijak neh karo Pak Sudar ngono lho. Pantesan lare sok saiki kuwi. Alhamdulillah. Nggih. Ya iso tak nggon nukoke susu setetes. Setetes ya ora wareg kok. Dik Zaki muga-muga dadi sing bocah sing apik ya Le ya. Urut kali wong tuwa nggih. Heeh, enggak pareng nakal. Dikandani ya ora nesu-nesu ngono iki. Biasa saiki ngono ya Mas ya. Wis nanggap iki wae, nanggap lodruk wae. Cep menengah kira anakku aja pijer nangis anakku sing bakal besok pinter sekolah kancane Cik Zaki ya akeh, sing cilik-cilik ya akeh ya Mas, komplit. Segede ya enek karo wong tuane kok nek ora malah digondol. Thank you.
Mas ya, senadyan mung urang glintir. Ah iki urang glintir si ketok si ora sih. Ngono to. Sing ora ketok lho semedene. Senggakanmu aku rela lagi bi ya, oh ngono lo. Orang lain ngono, aku mau nyenggak ya, ngono kena yo kesleo kok. Eh alah gitu orang, anu kok gitu, orang apa, orang kompak. Mana jero mobil perasaan kompak lo. Ya aslinya gigi orang kesleo. Tapi ya. Sengaja aku nanti kibot loro, ngono kok yo. Oh iya mau wis pamer ya. Kembali nih kok. Ya. Saben. Saben bengi. Tak salah kok ini. Nyawang konang. Ya. Wes pas, wes pas. Wes tos ya, tos ya, tos. Tas. Neng kurang dhuwur, kurang dhuwur. Bola wedhus. Eh, kurang. Eh, pomo nganggo kursi ngono piye? Oh, ora apa-apa. Nek kurang dhuwur Pak RW diaturi tindak majeng. Terus kan ngopo? Selehe sing biru ning ngene iki. Eh, ya ora iso. Wong arang bae wong yen memajang. Ayo, Mas. Ayo, Le. Among anggo janur kuning. Alah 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 patune. Alah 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 patune. Iyo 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 karep golek apa ning kono? Eh, ora wani. Lho, ora wani ngopo? Lah nek ana Pak RT aku malah wani aku. Lho. Lah kuwi Pak RW nek no. Lah kan Pak RW. Lho ya ora apa-apa. Wah iki aku ya curi iki. Padha wae. Pak RW dhewean. Bu RW ra melu. Heeh. Oh. Iya ya. Oh, kok aja gawe isu lho Mas. Oh, kok marah-marah hits kok. Kembang wae. Weton. Guno. Wong kok ya rapas. Ora le ngono. Cemburu ya cemburu tutukane ngisor karo dhuwur bareng. Lah iya. Mulane kuwi. Wis ah, wis. Dek rono to Mas madhepe Mas. Heh. Kok apa menggok ngono. Wong adik iki ya ngerti kok. Tung gentak kentung. Dedek, diem Dedek ya. Dedek jangan ikut-ikutan. Belum nyampe telinga. Iya. Yo, gentenan. Eh? Ojo to, Mas. Pacitan. Sarwi. Pak RW
Sir we. Nah, direwangi koyo ngono. Nah. Nah. Alah lah tak rewangi kesot yo ora metu kok. Adele, apa? Nah, untung anakku ora melu. Nah, anakku melu nek kujur ngene iki. Mas, bojoku lesot. Hah, lesote ra dicek mebu apa nek ra lesot. Direwangi lesotan mah. Tenang wae Mas, engko bengi. Ku tenang wae. Panas. Ayo. Panas. Oh iya. Nah, ngono nyambut kayak gini bareng. Ora apa-apa, kuwi wong suwe ora dijawab. Mula nang kene iki engko ya ora bayaran. Semua kuwi jan janji nek piye jo mepet mepet aja so mangsane bojone sapa nek di rong-rong kok ditemu aku kuwi ning kene kan menghibur ini kan menikmati hidangan makanya tak hibur eh Mas jo ngeso tak kon tangkep pak aku lapor pak polisi lho lapor pak polisi apa polisi pak deku kok orang apa-apa wong aku ketemu garwane pernah kepisan kok. Ayo no. Heeh nang ngene Pak Simon. Nang ngene Pak Simon. Ngopo? Lah kuwi pas acara nang ulang tahunnya Pak Simon. Oh, ayo. Alah kenal to, Pak. Gendang. Panas udan. Udan panas. Aling-aling-aling. Ayo. Iki direoke pra? Reok. Jaluk neh ngono kon jujuli ra duwe kok. Cape. Gunung. Oi. Wah, sik kok. Lah aku mosok jaran kok nunggang ngene ora mungkin to. Ndak tak telepon ambulan kok malan. Ayo. Sepiro Mas? Nadyan. Ayo. Nadyan wadon sarto. Suara suling kumandan suarane. Mikol suket ngono e yo ngono hidup mane batu bane wes Mas wes mati MC ning wes sekarat to iki ditutupne apa ora Mas terus oh, ke oh terus lah kok kowe ngono aku kan dadi khawatir wong kowe iki ora ngerti to piye kene iki jenenge Sukono kowe kenal aku apa ora kenal ora aku kuwi sing arane Sukono sing mbok reksa kene wah
Sungkono ki koncoku ki. Wah, lah ngono. Ya nek ngono mung kebeneran padha. Lah ya. Njaluk apa? Njaluk apa? Nduk Cahayu. Apa? Aku sing mbau reksa kene. Ya, piye-piye. Paranono Bapak RW. Oh, Pak RW. Terus kon ngopo nek Pak RW wis tak parani? Aku wis ngomong karo Pak RW. Pak RW. Pak RW. Menika sing mbau reksa. Menika sing mbau reksa nika sungkono sing paling elek dhewe nika. Moncrot nika. Arep njaluk pamit. Arep njaluk pamit. Dadi panjenengan sangone men tuku dawet ngono. Kowe ngomongno dhewe nek masalah sangu. Oh lah wedhus jabarengan kowe iki ya kowe mandadak ngono. Oh ya, anu nika nyuwun sangu nika cah elek nika. Ngono, wis. Ya wis nduk, aku jalukno sangu gek ndang tak bali. Njaluk pira? Wis sak kersane sak ikhlase Pak RW. Aku lung disangoni. Sik, tenang sik. Lagi ngerogoh dompet sik. Tenang. Tenang wae. Sangone ATM gelem. Wis disangoni durung, Nduk. Sangone ATM gelem ora? Aku wis ora kuat iki nek disangoni. Pokoke gak, Mas. Pokoke ngajari aku ngemis to. Ayo, Rene, yen disangoni Pak RW iki lho. Wes nduk, kowe wis disangoni. Wis disangoni Pak aku RW. Durung. Ya, aku durung. Aku mung iso ndongake. Piye? Muga-muga Pak RW terus kei kesehatan. Amin. Rezekine akeh. Amin. Ya wis caping gunung. Ya. Tejaman perjuang. Terima kasih.
waras, Mas? Wis. Oh, ya wis. Alhamdulillah. 50. Nek rong waras kan aku cilaka tak golek ketambane ning ndi? Sakar pisan.